Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Ini lagi di belakang rumah lagi. Lihat tanaman. Dikongon meneng. Andre lagi bawa tangga. Mau nebang pohon pisang kena virus guys. Jadi ditebang aja ben ketok padang. Percuma diterus nih guys, soalnya virusen gedang gak kena dimaem. Alon-alon Andre. Dipas nih. Pak Dewarmu ning ndi to? Pak Dewar ning ndi Andre? Gak krungu Andre kene kono guys. Sek konsentrasi ndelehne ondo. Nyangke karo Pak Su ning kono. Kethoken kabeh wis kuwi virusen kuwi. Gak kena dikonsumsi Andre. Wit klopoku tinggal 4. Awas ngeneki celanamu engko tlutuh tok lho. Lek sing iki wit duren iki guys. Mbuh durian apa soalnya ya urung tau nguwoh. Beberapa tahun umure. Urung enek setahun ding paling koyoke. Kuwi pepayaku. Iki sing wit randu-randu kuwi cabe jamu. Apa Andre? Wis ndang sing garing-garing kuwi ndang dipecoki kabeh ae wis. Anake sik kuwi lho, anake kuwi tukula anake ya virusen lho Andre. Ning mburiku iki lomponge wis tukul meneh iki guys, jan diobat apa ya ben gak iso tukul. Suket-suket iki ya wis tukul meneh iki. Padahal ndeknane sik wis diresiki Pak Dewar. Tobat. Iki sesuk lek wis udan, musim udan, ape tak tanduri apokat sing sisih iki. Ya kuwi ning kono kuwi ape tak tanduri apokat 5 wit. Gantine wit klopo kae. Nah iki kan sik enek lahan iki guys. Tanduri apokat makrus karo apokat apa neh ya jenise akeh apokat ki. Makrus ki basa Jawane apokat kendil guys sing gedhi-gedhi kaya ndek ingi aku sing pas tuku edamame kae. Apokate gede-gede pol. Satu apokat iso bobot sekilo 3 on, 1,5 kilo. Ngono kuwi guys. Ayah ke nyapa to ning kono mekan? Dene ayah. Malah diuwe mbruki wit gedang lho karo Andre. Suwi ra diendangi iki guys. Enek semingguan suketes kayak ngono. Lah kengko arep tak tanduri apokat sisih kono kae. Kuwi andingi manggis, terus kene karo kono. Dijarne apokat engko lek nguwah-nguwah dhewe ya guys ya. Timbang gak ditanduri apa-apa mek suket tok sing tukul. Kayak gedang kae ya wis virusen manit ketoke karo Andre. Dan coba kotanya selalu ada. Kapal ki sapa to Andre?
guyu ke. Hihihi jere. Hoa, hoa. Engko gedange mbok kene mbahli seneh tibake virusen neh. Kadung arepe diceriping are. Kurang ajar Andre jareke. Gedange virusen kabeh. Apa aku ora ngongkon iki? Sapa berarti sing ngongkon? Iki sapa ya jere iki jere ya. Wis ndang kabeh. Tampar ki apa to, Andre? Tampare sapa kuwi mau ki? Kok yen duwe tampar bareng. Duren. Ning ndi to bakul duren? Sing bakul duren ning ngarepe Pak Yanto to? Bakul duren ning ndi? Ya piye to dijak omong malah guyu dhewe. Bakul duren ning ndi? Oh, mbok kok nukokne duren. Terus ya menawa ditukokne montong tenan ya Ndre ya. Digolekne jalukan sik tapi. Lah kuwi garek sitok ora ndang diketok pisan to giaring koyo ngono. Ya kuwi gak iso ning kabel malah bahaya. Lah terus piye? Ben liwar sing enek ning dhuwur. Kae sisih kono kae gak enek virus e? Gak. Tenane lho. Ya kuwi lagi nandur ning anane ya. Lah kuwi kan biyen antre ya enek. Beh. Dalane barang menuju rono. Ya Andre teko kae, guys. HP-an. Diwesi to dalane lek mlaku kuwi lho. Ndelok. Ini. Jure teko iPhone. Ki apa to ya sing di video iki lho. Ya Allah. Sawahe kae lho, Ndre. Kumut-kumut guys, iki ne Tegalan buritan omah. Sampai kumut-kumut wajahe pokoke. Iki aku arep ndelok Andre kae mau, guys. Sik tak deloki. Tanaman cabeku. Tanduran teloku iki ya wis urip. Iki sak merono tak tanduri telo ke pager. Sik ning ndi Andre kae mau. Bojoku tak tinggal kono dhewean. Lho. Ketok sari yo, ketok. Ki wajahmu kena apa to? Lah, sing sitoke nduk kuwi sitoke. Enek lamuke lho. Oh lho, sing sitoke. Pipi sitoke kuwi lho. Sitoke ndi to? Lah aku wis sreten. Lamuk. Macak jaranan areke, guys. Lho ndang Andre pipimu sing sitoke iki lho. Lila ana diomongi ya. Ambek tangan sing sitoke iki lho. Heeh. Ndelok madhep rene. Wis, pik. Yo jaran. Engko melok ngopi apa ora? Lomponge babatan. Karo ngenteni sewat. Bae. Penjaran. Tulan bae, Mas. Wis senjata setengah jam dhewe lho. Terah nek. Ngomongin kowe ayo ora kena ya Andre ya. Wis ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen dan subscribe di channel YouTube Diandava Family.